Bojoku tak tukokke. Ha ning dudukane. Dudukane apa? Dudukane bros. Niki lho maksude. Lah niki candelke lho, klambine niki lho. Oh, klambine to. Mboten sanes-sanes. Wiwi, arep apa to? Nggih. Padang kuning. Oh iya. Padang kuning. Nadyan wujud Temong peksi. jos luar biasa. Gentenan. Nunano. Ya. Berapa tak Pak Dek jenengan? Ora lho. Mati kula. Emang api wetanin. Iya nek wong ayu ngene iki jan yo. Iya. Meram. Halus manis tur mrahati Pak Tono. Ngono kuwi lalane. Wah, kose. Maca yoga ki seneng ngagake. Ngundang landung urung kon nyanyi wis aku kon maju. Ora ngapal. Ya, Ya. mangga. Agawe talining pronto Alus manis tur Tukanging gambange nek aku iso bayangke nek tuwa lho. Udutmu ora dadi. Lebakku teles dituku kaya ngene. Sok nek tuwa. Sing kok mantos. Iya. Larang 50. Iya. Wasuenggan kula elana Luar biasa. Ya serba bisa iki. oke tunggale nek ngriapeke disuraki iki Lah kek karepe piye? 50 ya ampun mas bakat mi bu nggih apa Tak sawer. wah Mas Tejo dek disawer dek alhamdulillah Kowe sing tak sawer, Nduk. Oke, siap. Siap. nyuwara Mas Tejo ngono Niki lho wong. lah nek sawer ya aku gak ngomong sing kok nyuwara aku Iya kowe tak sawer, nyuwara sik kowe tak sawer. siap ngapunten ya Mas nggih Mas Tejo, nyirake Mas Tejo. wes wenggon kula lono Asik. Sawer. Iki yang ngene wae. Iki ngene wae. Iki ngene wae timbang dadi masalah aku ora protes. Wis diroke Mbak Katmi. Mbak ayo. Aku gek 1000 mosok. Kene lho le mepek swara nek ditenanan lho. Apa dikira kek sepele gawene iki. Lah berarti sik niki mah. Mosok request Wisnu. Aku nyanyi, Wan.
Mas Jarang. Aduh. Aku di rail pun juga Mas. Terus ke. goleki si podang jenar. Niki ra aku sing bawa wau gentenan to, Pakde. Nah, sing biru niki mangke diporo jenengan 10 kula 40. Iya, ora apa-apa. Napa niki mau jenengan kula susuki? Nah. Oh iya. Pun. Wong adil. Sase nduk jenapi tenan. Ayu ning cerdas, Dik. Cerdas lek golek masalah. Yo. Kanthi ibu bunga ingat hatiku. Sungguh senangnya hatiku. Allah. Aku tetap susah karena cuma 21.000. Apa itu memper? Emang kelihatannya adil tapi ngeruwes atiku. Oh, cawedok. Ayo. Nyanding bisa dadi tembok. Ya. Ngerti ini rebab tenan. Kendangnya mak deng ini. Ngerti ini rebab tenan. Walah Gusti paring ana sabar Gusti. Yo. Esuk
luar biasa. Tepuk tangan ya Bapak Ibu. Wah, Tepuk tangan. kenduange jan. Kenduange nganggo tangan loro. Jan. Lah iya nek ngendang tangan loro kok ya. Gak kene iki jejake mbuh. Mulane nek ngendang karo mbuh jejake sikile lara dhewe dadine. Wah, luar biasa tenan. Jan kados ngeten iki pengrawit ini tenang mboten rugi. Nggih. Dan kompak. Terus ana sing kesibuk kene iki. Oh, nulisir jagong, Mas. Nulis amplop. Jagong besane sesuk. Iya. Iya. Iki kembang sur